Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh, Mak. Om Swastiastu, Namo Buddhaya, Salam. Salam kebajikan, salam sejahtera bagi kita semua. Rahayu, rahayu, rahayu. Salam budaya lestari, Mak. Anakku, Nduk, kepiye, Mak? Sawetara aku karo kowe kudu metu pakeliran utawa pagelaran wayang dindek sedila. Seneng-seneng guyon manten sawetara mumpung ketemu kelawan marga masyarakat desa Majasari, Nduk. Iya, Mak. Iki minangkane pamundhutane panitia sing ngresake kudu ana limbukan. Yen cara gagrag wayangan Banyumasan kuwi ora nganggo limbukan. Anane togog karo sarawitak. Yen bapak nganggone sabar kelawan subur ning gandeng iki panyuwunan kepiye-piye kudu disembadani, kudu dipinangkani. Ya, Mak. Sedurunge aku karo kowe matur kang maneka warna, matur kang kathah supaya ora simpang siur mara gaget jlentrehna
wengi siki lakone apa lan ceritane kepriwe Mak? Ya ngene supaya pamirsa ki padha mudeng awit sing jenengane lakon Sumantri Sukasrana ki pancen jarang banget diputer ning dalang-dalang apa meneh ning daerah kene. Oh ngono ya Mak. Mergane kiye dudu kisah Mahabharata nanging Ramayana. Oh iki babate babat Ramayana, babate Ramayana. Kenang ngopo kudu njipuk lakon Sumantri Sukasrana tak teruske Dasamuka Gledhek. Dadi wengi siki lakon loro dadi siji. Bayarane loro apa siji? Tetep siji alhamdulillah. Ya ora apa-apa ya Mak. Sumantri Sukasrana karo Dasamuka Gledhek. Ya antarane Sumantri karo Sukasrana ki nggambarake kakang karo wadi. Padha-padha nunggal bapake, padha-padha nunggal ibune. Nanging sing beda wujude. Kenang apa wujude kudu beda, Mak. Mergane Sukasrana ki kedadian saka ari-arine Raden Sumantri. Wong ngono, Mak. Sing jenengane Sukasrana ki senajan to wujude elek kaya mangkono ananging sektine linuwih. Lan ngerti sedurunge dumadi iki filosofi kehidupan. Mulane sing jenenge nonton wayang ki aja sing ditonton mung campur sarine, sing ditonton aja mung hura-hurane, sing ditonton aja mung sinden sing ayu-ayu. Nanging inti sarine lan inti ceritane iki kudu diresepi. Wong ngono. Dadi ning kene nggambarake arep wong bagus kaya ngopo, yen duweni watak kang sombong kaya Sumantri, mengko nasibe arep kepiye ditonton bareng-bareng. Ning senajan to Sukasrana wujude elek kaya mangkono ning duweni aten-aten kang bagus mengko nasibe kepiye. Kenang apa kudu dibablasake Dasamuka Gledhek. Iki menceritakan antara karma baik karo karma buruk, Nduk. Oh, karma baik karo karma buruk. Iya. Dadi nek lakune Sumantri kaya ngono ki mengko tekane Dasamuka Gledhek kepiye. Prabu Dasamuka nggambarake Nalendra kang adigang adigung adiguna senenge ngendel-ngendelke kelawan kekuasaane. Mulane mengko arep disiksa digledhek ning Prabu Harjuna Sasrabau. Kenang apa kudu lakon loro dadi siji. Minangkane pamundhutane panitiaku seumure urip wiwit aku kunjung tekan Gelung iki nembe tau disuwuni wayangan kudu bubar jam 6 esuk. Oh, tadi wengi iki wayangane bubar jam 6 esuk. Iki nembe tahu ya, Mak. Nembe tahu kenang ngopo sampean gelem? Ya nggo pengalaman. Oh, nggo pengalaman. Dadi sing jenengane apa wae, pengalaman adalah ilmu nyata. Oh, dadi iki wayangane bubare jam 6 esuk. Jam 6 esuk ya sak nyandake lakon. Umpamane kok lakone tekan jam 12 awan tetep bubarna jam 12 awan. Wah ngono. Ya wis ora apa-apa kanggo apa ki mau kanggo pengalaman. Iya. Dadi wengi iki pancen beda dari yang lain. Dilalah labuhe ya mau gasik banget. 9:30 wis bedol kayon. Wah, jan rodok marem iki le nyambut gawe iki, Nduk. Wis ora apa-apa ngiras pantes kanggo nglipur warga masyarakat ning Desa Majasari ya, Mak. Iya. Sing jenengane nonton wayang filosofi kehidupan padha karo ngilo utawa ngaca marang awake dhewek. Sejroning pewayangan ki mau tontonan ya tuntunan kelawan tatanan uga tantangan. Kenang apa ana tantangan? Tantangane seorang dalang kepiye carane nyanggit lakon supayane mungguh ben penontone ki mudeng. Saka mangsane penonton jaman iki ora ngematake marang critaning lakon sing dintenteni mung campur sarine tok. Wo, ning ya ora kabeh ning kene. Ning kene ora penikmat wayang ya mambrah-mambrah. Ya. Iki rak metu limbukan lak kanggo ngaso dalange, kanggo ngaso para ndara wiyaga. Wong hawane rada atis ning kene. Ya. Terus piye, Mak? Ngaturake panuwun iki pentas ning ndi acarane apa? Menawi mboten klentu, dalu menika pentas wonten ing Desa Majasari. Kecamatane nderikipun menika Pagentan, Kabupatene Banjarnegara. Oh, melune Banjarnegara. Sebulane Banjarnegara ya mbah nemen.
elek-elek aku rikarane tahun 2015 ya tahu mewakili Kabupaten Banjarnegara. Mergane bapakku niku asline Mandiraja Wetan, riyen sing ketelahe dalang cilik menika bapak kula. Sing saniki gelare Pak Kukuh Bayu Aji. Asline menika Mandiraja Wetan. Rikalane tahun 2015 aku sak kanca Candra Birawa tau makili. Tingkate nek ora kleru tingkat provinsi mbiyen. Ning Solo, oh Surakarta, ning TBS nek ora kleru. Tahun 2015 entuk juara piro? Kerawitane entuk juara siji biyen 2015. Candra Birawa ya, Pak. Biyen lakone Brubuh Ngalengka, ya. Acarane apa wengi iki, Mak? Acarane wengi iki memetri bumi, utawa syukuran bumi, utawa ruwat bumi. Dadi kabeh warga masyarakat ana ing Desa Majasari ngucapake syukur alhamdulillah marang ngarsane Gusti kang gawe jagat lantarane nganakna ruwat bumi utawa syukuran bumi utawa memetri bumi. Kenang apa kudu nganggo ruwat bumi, Mak? Sing jenengane wong Jawa aja nganti ilang jawane. Tetembungan ruwat ki mau asline saka Sansakerta. Kang tegese kowe ngrumat, dadi ngrumat marang bumi. Ngucapake syukur alhamdulillah carane rak ya werna-werna dilalah ngepasi nang wulan sura utawa acarane suran kuwi tegese syukur marang pangeran. Oh ngono. Dadi kabeh warga masyarakat ana ing Desa Majasari ngucapake syukur alhamdulillah lantarane ngenengake ruwat bumi dibacut karo wayangan wengi iki. Iki nang kene sing jenenge adat sahadat kelawan budaya dadi sawiji wah top temenanan. Isih gelem nguri-uri kelawan ngurip-urip sok kala mangsane akeh desa. Yen ngendika kuwi ayo marilah kita uri-uri lan ngurip-urip kabudayan Jawa ning ora gelem nanggap. Oh nek kene nyatane ya gelem nanggap. Wah luar biasa acung jempol temenan. Antusiase warga masyarakat ana ing Desa Majasari iki luar biasa, Nduk. Iya. Ngaturake panuwun, Mak. Nggih, kula ngaturaken matur nembah nuwun sanget. Dumateng segenap panitia penyelenggara wayang kulit ingkang sampun kersa nimbali kula limbuk cangik saking Pageralang Banyumas. Mbok bilih sowan kula kathah lepatipun ingkang sengaja mboten sengaja kula nyuwun pangapunten saageng-agengipun. Awit kula menika menungsa lumrah sing kedunung apes lali bejo kelawan cilaka. Niat hati badhe kula damel yang semaksimal mungkin. Nyuwun pangapunten wau ruwate menika ora dirandat awit wau dalu nembe pindahan saking Karangjengkol Purbalingga. Terus bablas mriki bar niki prei sewengi lajeng wonten ing ngendi esuk tanggal 24 Karangjambu. Karangjambu ya Purbalingga, isih Purbalingga melune ya. Wis ora apa-apa sing penting bisa berjalan dengan lancar kabeh ya, Mak. Ingkang kaping kalih kula ugi ngaturaken matur nembah nuwun sanget dumateng kepala desa wonten ing Desa Majasari mriki. Panjenengane Bapak Haji Abdullah Supri menika pepunden kula. Kula ugi ngaturaken matur nembah nuwun sanget sampun dipun paringi margi rejeki sampun dipun ijini anggenipun kula sakanca Candra Birawa sowan wonten mriki. Ya. Datan kantun dumateng Karang Taruna para tamu-tamu undangan. Menawi tesih keparang wungon ugi kula ngaturaken sugeng dalu sugeng lelenggahan. Datan kantun dumateng para pamiyarsa sedaya kakung Sumawana Putri kang manggon ning Desa Majasari mriki kula ugi matur nuwun sanget sampun dipun batiri koreh, sampun dipun paringi margi rejeki lantaranipun panjenengan sami. Wah guyub rukune ning Desa Majasari iki luar biasa, Nduk. Wah tenan, Mak. Senajan to panggonane mandar nang pucuking gunung hawane ya mandanatis. Mulane iki sindene genah ket padha ngampet kebeleng nguyuh ya mesti. Ya ora apa-apa wong jenenge resiko. Nyambut gawe ora kudu kepenak terus, Nduk. Ora kudu rekoso terus. Sok kala mangsane ya anggar kepenak ya ngepasi dong kepenak. Hawane ngepasi panas ya ngepasi panas. Pas hawane adem kita harus disiplin. Pemene dibayar. Umpamane kok hawane adem terus pada krodongan ki kira-kira padha ngajeni karo sing bayar apa ora. Wong ngono. Dadi apapun yang terjadi
kudu dilakoni wong kono le Mbak Yari